Susunya dito. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Bapak lek gak ngono isine dompet ra kalok. Lah, tenan. Oh iya. Lho Mas Bambang mung piye janjine? Nangis. Gak aku gak lungguh lek ora disangoni, agak balik aku. Ibu Bambang. Minta lagu apa iki? Nggih, monggo. Iki iki bundane, Bunda. Oh iya. Istrinya dari Mas Bambang. Coba sampean tarin minta lagu apa? Minta lagu apa? Iki lho. Iki lho, Sin. Iya, Jo. Cuanti iki lho. Heeh, coba aku kejek ngatur kata-kata iki lho. Oh, kata-katane ya koyo wingi. Enggak, aku biasanya kan ngene iki lek karo ibuke kan sing kalem. Heeh, lek karo Mas Bambang. Enggak, aku lek karo lanang ora enak kaleme blas. Aduh, coba jauh. Jalan. Kegarane wong akrami. Kurang ajar ya. Iso pira to tutukanmu ya. Kaya ngono lho. Nggih. Ayo. Bunda. Nggih. Sadalu punika nyuwun aku tetembangan napa? Nggih. Nggih. Request lagune pun apa? Oh nggih, padha birune. Nggih. Napa Bunda cantik? Meneng kok iso? Dalam bunga. Oh, bunga. Yup.
Iya, Bunda Aziz monggo dipersilakan. Ini vokal satunya Bunda, monggo. Iya.